mà còn anh ấy thì bạn bán cho một người cùng ấy chứ tôi được răng này này nhưng mà giờ đó sẽ lên cái căn cứ giờ đó sẽ lên cái gì cái riêng cả cái gì ăn chậu cán tu cán tu anh vong vong cái gì cái riêng căn cứ gì Jalan bantu. Iya iki opo kowe enak iki. Lah terus mangan wis masuk ngene Pak Kokok wis langsung wis. Bose iki. Pak Kokok iki karo Pak Ketik. Larase ra tau nyedhek loro temen iki bantuan iki piye? Lah iya kuwi. Bantuan gotong kuwi. Oh, bantuan gotong opo bantuan ambulan? Aku tak bantu ambulan ae. Nah. Kok arep bantu ambulan? Lah aku dingen nang iki lho. Becek ngene ana jandang nang kawang kono lah kok iso bingung lho. Harus masuk kuburan barang lho. Wah, aku jangan. Nan, karo orang. Hah? Enggak dewe aku. Karo bojoku. Bojoku ngucap, "Balik, ora usah balik ngene iki omahku aku iki ngono." Aku oleh temu. Nah, bayi senengan gurnawani suket teban suket teban lah yo yo tapi tanggamu ebong lormu sakti ya, saya sebelum mari dewe. Sopo? Mari. Hah? Eh? Mari. Aku ditekek gini mari. Masa tidur nih? Percaya lo tadi. Eh, mambune babalan sampai 4-0 toh? Tinggi nih. Ya. Wong luar toh? Mambune tinggi 4-0. Abang karo Liverpool. Aku ora ngerti wong aku tributa enggak tahu mau takoni piye sing ndi sing ndi. Ora ngerti to. Ninggalnya mana? Lah iya padu. Akhir mulai men. Ya iki kan iki. Masyaallah, piye-piye iki. Tapi dhe anyar kasih. Anyar, mari tuku. Apa elek? Tak ajar wong elek.